Jangan sia-sia Kidung Wahyu Kolosebo bersama All Artis New Nabila Rapakat Extra Audio Sound System Movision. Semua artis pendukung boleh langsung ke TKP. Yuk semuanya bro. Bisa yuk Chandra Putri Nabila Rena Nana Banana langsung ke TKP. Rumet soingsun lagune stono yo woro kelawan mengkak hawa awa kang atur angkara senajan setan gentayangan tanah sakawe rubeda ingga pupu sing jaman hambatek ingsun ngirep geni wiso murko meperhartan ning rasa saben ules ing netra dinambaran sekawelasan engkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwangga kalbu samudra bebengkoning lagu tumuju dateng Gusti jagang amur bodo mati manunggaling kawula Gusti tetep ati tanpa dumadi mukti ingsun tanpa piranti Yunabila sokmo madu sarining perwito maneka warna prada bangun praja sampurna sengkala tida moksa kala bendunya to sirna jasing rasa martika amukiya den setya pusaka kalima saka yakti dati mustiko sakroning jiwa raga baja mulya waskita diktaya bawa laksana perbanding sikro sikro ambo sepowuto tak kena iso panelo gagah bunga sumringa datareng sawaya-waya satriya toto sembodo wirata katon sewu karkiko ketaman wayu kala sepo memuji ingsun kanthi suwito linuhun segara gondo arum sorep dupa kumelun kinulan niat ingsun angitung sabdo kang luhur ati taing sang yang agung terbeseng tresno tanda luweng netra rasa rasa rasaning ati kadya tirta kang suci kawestara japa mantra
kondang dati pepadang talilane sayang wenang mawate wadawata tali sandika brawono prasida siti koro ing sasana asmara loyo sinarendra kala sepo wini sudo ing gegono datan ing sir sewu warso. Baik saudara, dengan demikian berakhir pula kebersamaan kita sepanjang sore hingga malam hari ini. Mas Prianto, Mbak Yatima, terima kasih. Cik Toki yang digitar, mudah-mudahan jadi anda yang soleh berguna bagi Nusa Bangsa agama, berbakti pada kedua orang tuanya. Extra Audio Sound System, Movision, semua pihak yang sudah mendukung dan berpartisipasi, matur nuwun. Mohon maaf kurang lebihnya, selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.